شهد محمد صلى الله عليه وسلم وعشر وإلينا معكم أجمعين لنا ولهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره بالدارين آمين. فصل أي هذا فصل ويستحب لهم تنسونهك أبا أي أمة ينتم راتاني سبو ngabet سبو إنسان بتعزيه تكلم تعزيه ngaring-ngaring جميع أهلي الميت إن سكابين أهلي الميت keluarga الميت wa aqaribihi lan piro kerabate mayit al-kibari piro penggede wa sihori lan tukang cilik wa rijali wa nisai illa antakuna angin totinumu sabah imra'atun sabatun kang enom falayu azziha muka ora ngaring-ngaring sabah ingsan sabah ngabet ing imra'ah sabah. Kau ngene, walau aziam orang ngeri ing imro asapa, sopo ilah maharimuha, sopo ilah maharimu angin pirapo tunggal mahromi imro ah. Wakola ashabun ashabu syafi'i rahimahumullah, wa ta'ziyatus sulaha itai ngaring-ngaring, pirapo kang soleh, wa du'afa ilan pirapo kang apes, dengan ihtimalil musibah yang nanggung atau nyonggo musibah wasibya yang bila bedah cilik iku agak dulu kukuh faslun qala asy-Syafi'i radhiyallahu anhu ashabuna rahimahumullah yukrahu dimukrahake opal julus lungguh li ta'ziyati qalu matur sapa ashab wa nakni lan ngarepake kita bil julus iklan lungguh ayat stamia ingin kumpul sapa ahlul mayiti fi baitin em omah liak sidahum drapenejo ing ahlil mayit sapa man wong aro dagang arep keman atak ziyata ing ngaring-ngaring bal yang bagi balik seyukjo apa yang soribu yang terbubaran sopa ahlul mayit fi hawa ijihim ing lempir apa kajate ahlul mayit walang farkolan orang bidoi kemaujud baina rijal wa nisa fi karohatil julusi ing lemekruwe lungguh laha kron takziyah serroha martilaki bihiklan yukrohu sapa al-mahamili imam mahamil wa naqalahu lan nukil sapa mahamil ing yukrahu nukil sapa mahamil ing yukrahu an-nafsi syafi'i sing oleh mertelake kena kitab nasi imam syafi'i radhiyallahu anhu wa hadihi utaiki karohah iku karohah tutang zihin makruh tanzeh murni ansih idh lam yakun malikane ora ana iku ma'aha satin hadihi apa muhdasun barang kang den anyar-anyari apa muhdasun barang kang dianyar-anyari akhara kang weneh fa in dumma mongkola den kumpul lagi iraiha maring hadihi apa amrun perkara akhir kang weneh minal bidai saking pira bid'ah al muharramah kang den haramake
kama kodini barang huwakang utai meku al-holib kaprah minha sing bidak bila adati im pengadatan kama mongko onopo zalika monum tumma iku haraman haram min koba ihil muharramati saking piro-piro olone piro barang kang diharamake. Fa innahu maqad dumma iku muhdatsun dan anyar-anyarake. Wa sabatan tetep bi hadis sahih apa inna kulla muhdatsin ni perkara saben-saben perkara kang den anyar-anyarake iku bid'atun bid'ah. Wa kullu bid'atin utai saben bid'ah iku dhalalatun sasar. Faslun ay hadza fadru amma lafdzatu ta'ziyati uta anapun lafati ta'ziyah apa yang diucapkan ketika kita ta'ziyah iku fala hijro mongko ora nyegah iku maujud iku fala hijro mongko ora nyegah iku maujud fi ing lafdzatu ta'ziyah fabi ayi lafdzin mongko kan dinten lafat fabi ayi lafdzin mongko kan lafat azzahu pa ngaring-ngaring sapa ngabet ing sahibul mayyit azzahu ngaring-ngaring sapa ngabet ing sahibul mayit hasolat mongko hasil ta'ziyah azzahu ngaring-ngaring sapa ngabet ing sahibul mayit hasolat wastahabbalan milang-milang sunnah sapa ashabuna ayat kula ing dong ngucap-ucap man fi ta'ziyatil muslimi ing ta'ziyah wong muslim siji bil muslimi iklan muslim kangune ngucap a'zumallahu ajrak ing lafad a'zumallahu ajrak wa ahsana aza'ak wa ghafari mayyitik a'zuma muka-muka ngegungake sapa Allah ta'ala ajrak ing ganjaran sirah wa ahsana muka-muka bagusake sapa Allah aza'ak ing sabar sirah wa ahsana muka-muka ngegungake bagusake sapa Allah aza'ak ing sabar sirah wa ghafara lan muka ngapura sapa Allah limayyitika wa fil musliman ing wa fil musliman ing takziah wong Islam takziah ing tampil kafir karo kafir ana wong muslim raket karo tanggane to mitra kerjane kafir mati yo nglayat apa sing diaja azama mukum-mukum ngguwake sapa Allah taala ajroka wa ahsana lan mukum-mukum bagus sak sapa Allah azaak wabil kafiran yang tak jayong kafir bil muslimi karena Islam ahsana juga kitab ngomongnya tugas kafir ya ahsana Allahu azak wa ghafaru limayidik limayiti muslim wabil kafir bil kafir lewa kafir bil kafir wadah mati ini tak jayi ahlafa Allah alaik ahlafa mengganti ganti sebab Allah ta'ala alaika. Ya tapi Islam tapi ngomongnya takziah kafir. Nek takziah muslim kafir dia tak lumayan nek takziah kafir lha nyapo ngurusi kono. Urip karmu mate karmu. Wa ahsanu ma tulib bagus bagi dawuh barang. Yu'azza kang digawe takziah apa bihima iku ma dawuh rawaina fi sahihail Bukhari Muslim. An Usamah bin Zaidin radhiyallahu anhu qol arsalat utusan sapa ihda banatin nabi salah sujining piro putri nabi sallallahu alaihi wasallam ilaahi maring kanjeng nabi tad'uhu halih ngaturi tad'uhu halih ngaturi to ngundang sapa ihda ing kanjeng nabi wa tukhbirun aweh kabar sapa ihda anna sobian ing sri sobi wocah cilik lahat ni idah au ibnan tolanang iku filanti ing sedo wakolam kodawun di nabi lir rasuli wani utusan wong kang diutus es baliyai irjik baliyo siro ilaiha men idah fa akhbir ham kau ngirim ngabar no siro ing idah fa akhbir ham kau ngabar siro ing idah anna lillahi ing sedunia kedunia Allah ta'ala
ma ono barang akhoza kang ngalap sapa Allah ing ma walahulan ikuti Allah ma te barang akta kang paring sapa Allah ing ma wa kullu shay'in utais kabeng suci-suci indahu ono ngarsane Allah taala ku bi ajarin kelawan mongso ada kepastian waktu iku bi mongso musamman kang den tentokake musamman kang den arani kang den tentokake pamurha pamurha moko perintah sira ing ihda fal tasbir moko bidik sabar sapa ihda fal tasbir moko bidik sabar sapa ihda wal tahtasib lan becik amrih ganjaran sapa ihda wal tahtasib lan becik amrih ganjaran sapa ihda wa zakara nutur sapa Usamah bin Zaid tamam al hadisi kultu matur ingsun fahadhal hadithu iku min a'zami qawaidil islami saking luwih agung ki perkara ing dalem Islam al mustamilah kang mengko pokoait ala muhimmatin ing ate pirang barang kang wigati barang kang penting kasira den kang akeh min usuluddin sing pirang pokok agama wa furu'i lan pirang pang agama wal adab lan tata krama wasabr sabar ala nawazil ing ate pirang bilahi kang tumurun kulliha yaskadu nawazil wal humum lan prihatin wal asqam lan loro wa ghadzal lan sakdene kabeh nawazil humum asqam minal a'radi nyatani sing pira barang kang anyar teko minal a'radi sing pira barang kang anyar teko wa makna annalillahi ta'ala ma akhadha utama dawuh annalillahi ta'ala ma akhadha iku annal alama sedhe ngalam kullahu yasking ngalam iku milkun dadi milik lillahi kedua Allah ta'ala walam ya'khudh mongko orang ngalap sapa Allah ma ing barang huwa kang utaimai kulakum kedua sira kabeh bal akhadha balik ngalap sapa Allah ma ing barang huwa kang utaimai kulahu kedua Allah indakum ing dalam sanding sira kabeh fi makna al-ariyati in makna silian wa makna walahu ma'ata uti makna walahu ma'ata iku annamas ni barang wahabahu kang paring sapa Allah ing ma wahabahu kang paring sapa Allah ing ma lakum marang sira kabeh iku laisa ora ana apa ma iku kharijan metu an milkihi sing kagungane Allah miliki Allah bal huwa bal utaima iku lahu kudu Allah subhanah yaf'alu bihi ma yasha yaf'alu agawe sapa Allah bihi ing dalem ma ing barang yasha kang kersa sapa Allah ing ma kene ana manane ma ing dalem waktu ma ing dalem mangsa yasha kang kersa sapa Allah ing ma wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma wa kullu shay'in rakabrin suci-suci indahu orang ngarsani Allah iku bi ajalin kelawan tempo mongso musamman kang denten to ake balar tajza umah kodong rasulah surkabe fa innaman mongkos nih wong kobadohu kang mundut sapa Allah ingman kobadohu kang mundut sapa Allah ingman iku kot ing kodo teman-teman entek apa ajaruhu mongsorin man al-musamma kang den arani kang den tentokke famuhalun moko iku famuhalun moko muhal apa ta'akhuruhu dadi akhiri ajal au taqaddumuhu utad dadi dingni ajal nganhu sering man fa'idha alim tu moko nalikur ngerti surkabeh hadza ing ikiki napa fa innaman qabadahu qad ingkadha ajaluhu musamma kullahu yakadiku fasbiru moko sabar sira kabeh wah tasipuran amrya ganjaran sira kabeh ma ing barang nazara kang tumurun apa mabikum klan sira kabeh wallahu alam warwaina fi kitabin nasaib isnadin hasan
an Muawiyah bin Gurrah bin Iyas an Nabi sing bapake Muawiyah abihi minas sahabat radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam iku fakoda kelangan semenye Nabi ba'du ashabi ing bagian piras kabar Nabi fasa alam kondangun di Nabi takon Nabi anhu di ba'du ashabi nyanti kok gak ketok pirang-pirang dino iki faqalu kumatur ashab ya Rasulullah bunayyuhu utai anak lanang cilik ba'du ashab bunayyuhu utai anak lanang cilik ashab ba'du ashab alladzi rupaning bunayyu ra'aituhu kang ningal ingsun ing alladzi iku halaka mati sapa alladzi falakiyahu moko ketemu ing ba'dul ashab walakiyahu moko ketemu ing ba'dul ashab Nabi sallallahu alaihi wasallam fasa'alahu moko takon sapa Nabi ing ba'dul ashab an bunayyi saking anak lanang cilik ba'dul ashab fa akhbaruhu moko wertoso ba'dul ashab ing kanjeng Nabi annahu ibnu bunayyu iku halaka mati sapa bunayyu fa azzahu moko takziah ngari-ngari Nabi ing ba'dul ashab alaihi ing atase matine bunayyu ing atase matine bunayyu suma qala Nabi ya fulan ayyuma kana utai ini perkara ayyuma utai ini perkara ngene ya ayyuma utai ini perkara kana ka ana pemma iku ahabbalu demnake ila kang jero ayyuma utai ini perkara kana ka ana iku ahabbalu demnake apa ma ila kang jero antamatta antamata rupane yang to ngalap seneng sira bihi klan mangum roka ing dalam umur sira aula takti utawa ora nekani sira aula takti utawa ora nekani sira hutan ing besok baban ing lawang min abwabil jannati illa wajadtahu ang nemu sira ing baban faqad sabaqa kamu kok teman-teman dingini faqad sabaqa kamu teman dingini so bunayyuka ing sira bunayyuka ing sira ilahi maring baban min abwabil jannah yaftahu buka sapa bunayun ing bab yaftahu buka bunayun ing bab laka krono sira kala tau sapa ba'du ashab ya nabi Allah bal yasbikuni balik dingini sapa bunayu ing ingsun balik ning kabeh ingsun ilal jannati wa swarga wa yaftahaha moko buka sapa bunayu ing jannah lima ingsun nggih balik jasping balik utawi oleh dingini kan? Balik utawi oleh dingini punya ingsun ing jannah paif tahu kamu kebuka punya ingsun iku lima ingsun iku ahab pulen lemnake iku ahab pulen mungkin lima ingsun ilayah mana ingsun kalau ada usaha pekanji Nabi fazalika kamu kote mau sabak kau punya yuka ilal jannah fazalika kamu yasbikuni ilal jannah ilal akhirihi iku lakak disirah warawal Bukhari al-Baihaqi bisnadin Hasan bisnadin Hasan al-Baihaqi bi manaki bis Syafi'i radhiyallahu anhu rahimahumullah anna Syafi'i iku balahu temuka ing as-Syafi'i apa anna Abdurrahman bin Mahdi rahimahullah iku mata sedo Abdurrahman oke balik iku mata sedo lahu keting Abdurrahman iku mata sedo lahu keting Abdurrahman sawa ibnun anak lanang fajaza'a moko ngersula ngalihi ngene Ibnu sapa Abdurrahman bin Mahdi jazaan kan ngersula sadidan kang banget fa ba'atha moko ngirim utusan ilahi min Abdurrahman sapa Syafi'i rahimahullah
Ya akhi, azzi, ngari-ngari ngosiro nafsaka ing awak dhewe sira, bima klan barang tu azzi kang ngari-ngari sira, bihi klan manggoro kang saknen sira, wastakbih lan milang-milang ala sira, milang-milango ala sira, wastakbih lan milang-milang ala sira min fi'li kang pegawe sira, ma ing barang tastakbihu kang milang-milang sira ing ma min fi'li ghairi kang penggawene sakle sira. Wa'lam anna amdul masaib tutuh luwe anna amdul masaib tutuh amdo pa amaddo pasti nggih anna amaddul masaib tutuh luwe mlarate pir musibah iku faktu sururin kasepen bungah-bungah wakhir manu ajrinan kaling-kalingan ganjaran fakaifa muka khalikaya apa izad setama'a nalikir kumpul apa faktu surur wakhir manu ajr ditambah maktisa biwis dan satu ngelakoni dosa fatana wal muka merkoleo siro halzoka ing bagian ceria akhi iza koruba nalikir parek apa hal iza korban kepada Uhad mingkat di siro koblaan tatlubahu yang katulian temurih siro yang hadzoka wakot ma'alan teman-teman aduh apa hadzoka angka sing siro alhamaka muka-muka paring ilham yang siro sapa Allah Ta'ala indal masyaibi yang nalikin masyaib musibah sapa yang sabar wa akhrazal ku nyimpen sapa Allah lana walak bisabri kan sabar ajra ganjaran wa katabalan kirim layang sapa Asy-Syafi'i wa katabalan kirim surat wa Asy-Syafi'i ilaihi man Abdurrahman bin Mahdi mustafilun inni mu'azzikala anni ala fiqotin minal khuluti walakin sunnatud dini wa mal mu'azzab bi bakin ba'da mayyitihi walal mu'azzi walau asan ilahini mustafilun fa'ilun inni mu'azzika inni ku mu'azzika wakang ngari-ngari ing sira kok berarti aku luwih apik enggak la ani ora ingsun iku ala sikoten ing ate kumandel minal khulub sing langgeng urip terus boten walakin sunnatuddin tetapi utawi takziah iku sunnati agama walakin sunnatuddin tetapi utawi takziah iku sunnati agama famal mu'azza moko ora nuteng kang den aring-aring famal mu'azza moko ora kang den aring-aring iku bibaken langgeng ba'da mayyitihi ing sausi wong mati mu'azza walal mu'azzilan ora langgeng sapa kang takziah walal mu'azzilan ora langgeng sapa kang takziah walau asalan sedene urip sapa mu'azzi ilahinin tumeka maring mangsa ja kata balan kirim layang seorang julun ulama ilabat ikhwatih ikhwanih maring bagani pira-pira konjone batu seorang jul yu'azihi kang ngaring-ngaring seorang jul ing batu ikhwan bi'ibnih sebab matine anake batu ikhwan isine surat amma batu fa'innal waladah mengkos dunia anak ala walidihi ing atasi wong tuani walad
ma'asha ing dalam selagini urip sawalat iku khusnun susah wa fitnatunan fitnah fa'iza kodamahu. Gimana nih betul ya? Nalikane kepaten sapa walid ing walad. Fa iza qadamahu mongko nalikane kepaten walid ing walad. Fa sholatun mongko. Fa sholatun mongko te walad iku rahmah. Fa sholatun mongko te walad iku rahmah wa rahmatun lan tegese rahmat. Kesimpulannya fatat zak mengko denger swara sira alama ingati perang fatat kakang pertama ing sira min husni sing nusai walat wa fitnati lan cobane walat wala tudayik lan aja niatnya ake sira ma ing barang awwado kakang ganti ing sira ing ma awwadu kaganti ing sira ing masapa Allahu azza wa jalla min salati sing rahmati Allah wa rahmati lan tegese rahmati Allah wa qala Musa bin Mahdi li Ibrahim bin Salam rahimahumullah wa azza lan ngaring-ngaring sa Musa ing Ibrahim bi ibnihi klan sedone putrane Ibrahim asarroka muka-muka bunga hake ing siro asarroka muka-muka bunga hake ing siro wahuwa te ibnuka wahuwa te ibnuka baliyatun coba wafitnatun wahzana kalan nusahake sawa ibnuka ing siro wahzana kalan nusahake sawa ibnuka ing siro wahuwa te ibnuk iku salawatun pira rahmat iku salawatun wa rahmat wa rahmatun antak kisirahmat wa azzalan ta'ziyah ngari-ngari sama rajulun rajulun siji rajulun rajulun neh faqor rajulun alaika bitakwa Allah wa sabar netapun asirah klan takwa Allah lan sabar fabihi mongko klan sabar yakhudu ngalap sobal muhtasi bungkang amrih ganjaran wa ilaihi lan maning sabar yurja'u den balekake sapa jazi'u kang ngersula wa azalan ta'ziyah sapa rajulun rajulan faqala rajulun innaman setne wong kana ka'ana man lakak misira iku ajrun ganjaran kana ka'ana man lakak fil akhirati ajrun ganjaran iku khairun luwih bagus kepada ina miman tindang wong kana ka ono man laka tiba beri dunia iku suron bunga-bunga wah puisi ini gede wa anna abdillah ibn Umar bin Khattab r.a anahu ibn Abdullah iku dafana mendem sama Abdullah ibnan ing anak lanang lahu Abdullah bin Umar wa dohi kalan guyu sama Abdullah bin Umar ninda kubrih nalikan ngubur ibnihi fakirah mukut dan aturaki lah dari Abdullah bin Umar kok iso jenengan sing guyu iki lebih iki atat haku ana ta guyu tuan ngendel kubri nalikane ngubur kala Umar aradtu ngarepake ingsun an urhima ing tong grumpungake ingsun an urhima ing tong grumpungake ingsun asyaitan syaitan wan ibni Juraijin rahimahullah kal man utas yang kelam ya ta'azza orang aring orang aring aringan orang aring aring soman orang aring aringan soman kena mana nih nginda musibatihi nalikun musibah man bil adikan ganjaran wal ihtisabilan amrih ganjaran salam ke umbar umbaran soman salam ke umbaran semuman kama tasallu kaya oleh umbaran opal baha imu biya perojo kaya wa'an Khumaiddin al-A'raj kal Khumaid ra'itu Sa'id ibn Jubairin rahimahullah yakul halid baca Sa'id fi ibnihi inglem anake Sa'id
wala zolani ngaco Said ilahi marang ibnihi ledau gini ini ikula aklamu dengar roh ingsun ikula aklamu dengar roh ingsun khairah khullatin khairah khullatin yang bagus yang pakerti fika ingum siro kila ma iku apa hiyote khillah kala dawu sapa Said bin Jubair yamutu mati sapa ibni wa ahtasibu moko amrih ganjar ingsun ibni wa anil Hasan Basri rahimahullah anna rajulan iku jazaa ngersula sapa rajul ala walatihi ing ngatasi matine anake rajul wa syakalan wadul sapa rajul zalik ing ngatasi walatihi ilaihi maring Hasan Basri faqala qad dawa sama Hasan Al Basri rahimahullah kana ana iku sapa ibnu ka anak sira iku ya ibu ilang sapa ibnu ka angka sing sira qala matur sapa dul nggih naam kana ana apa ghaibatuhu ilangi ibni iku aksalu akeh min hudurih timbang tekone ibni qala al Hasan al Basri bila fatih fa'angzilhu nggih bener ghaiban fa innahu lam yahib angka ghaibatal ajlak fa'angzilhu mukung tinggalo sira ing ibni tinggalo sira ing ibni ghaiban halih ora ono halih ghaib mergo apa fa innahu maqad ibni kulam yahib ora ilang so ibni ngangkat sing sira ghaibatal ajri kan kaya ilangi ganjaran raka kisiro fiha inglam ghaibatul ajri a'zomak lanwi agung min hadihi tinimang iki ghaibatil walad faqalam kematur sabar rajulan ya Abu Said Hasan Basri jure hawanta ngentengake tuan ani sing ingsun wujudi ing prihatin ingsun ala ibni ingate matine anak ingsun wan maimun bin mahrun qol azza ngaring-ngaring sabara julun Umar bin Abdul Aziz ing khalifah atau sahabat Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu ala ibni ingatasi wafati anake Umar bin Abdul Aziz jenenge sapa Abdul Malik wa Syekh Abdul Malik bin Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu faqala kutu Umar al amru te perkara alladzi kan nazala kang tumun pelati bi Abdul Malik iku amrun perkara kunna kang ana kitu ma'rifuh wero ingsun ing amr tapi falamma waqa monggo arkan tumi bapak amrun lam mungkir hu monggo ora bisa ngingkar ingsun ing amr orang ngingkar ingsun ing amr wan bistibn Abdullah qol rahimahumullah koma jumeneng sapa Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu ala qabibni ing kuburan anak Umar bin Abdul Malik rahimahullah faqal mongkodoh tu Umar rahimakallah ya bunayya rahimaka muka-muka melasi ing sira supaya Allah ta'ala ya bunayya kuat kunta temen ana sira iku saron kang bunga mauludan kang dilahirake wabaron kang bekti masyian kang cukul wama uhib bulan orat temen ingsun wa ma uhibbu anni ingsun ku da'u tukang ngundang ingsun ing sira wa ma uhibbu lan temen ingsun anni ingsun ku da'u tukang ngundang ingsun ing sira fa ajab tan kon nembat dari sira ingsun kowe iki api banget dari iki dikubur aku gak seneng nek kowe tak celuk ke kuburan cuma urun malah tak ulu salam waalaikumsalam ngono kan melayu kabeh
Wa an Maslamah rahimahullah qol rahimahullah ya lanang lama mata arkan situ Abdul Malik bin Umar bin Abdul Aziz rahimahumullah kasapa muka buka sapa Abu bapak Abdul Malik an wajhi wajh Abdul Malik wa qala Abu rahimakallah ya bunai faqad surir tu faqad surir tu monggo temen den bungahake ingsun bika klan sira yauma busyirtu ing dalem dina den bungah-bungah ingsun ya bika klan sira walaqad umirtu lan temen den paringi umur ingsun den paringi umur ingsun masruran hale bungah-bungah bika sebab sira wama atat lan ora teko alayya apa saatur mongso anakan utai sun fiha ingin sa'ah iku asar oleh bunga anakan utai sun fiha ingin sa'ah iku asar oleh bunga min sa'ah titik mang bunga ingin hadir oleh sa'ah ama iling-iling wallahi in setelah kelakuan iku kuntu ana ing iku kunta ana sira kula tet uring ngundang sira iku kunta ana sira kula tet uring ngundang sira abaka ing bapa sira ilal jannati qala abul hadza al madaini takhala man ibn umar bin abdul aziz ala ibnihi ira ana umar bin abdul aziz rahimahullah fi wajhihi ing loro ibni fa kaifa qala qutu umar ya bunayya kaifa halika ya pota jiduka nemu sira ing awak dhewe sira kala matur sama ibnihi ajiduni nemu ingsun ing awak dhewe ingsun nemu ingsun ajiduni bil haqqi ing lan kabeneran kala dosa Umar bin Abdul Aziz ya bunayya la antakuna yakti utawi ento ana sira fi mizani ing timbangan ingsun ini la antakuna demi ti utai ento ana sira ana iku pimizan entane pimizan entane iku ahabba lan menake antakuna aku perlu loro berarti bali la antakuna demi ti utai ento ana sira ana iku pimizani ing timbang ingsun kabare karena iku ahabba lan menake alayya ilaiya min an aku nanti mengento ana ingsun iku fi mizanik ing timbangan sira faqala kumatur so ibnuhu ya abatihi bapak ingsun la an aku na ikti utawi ento ana apa ma barang tuhib kang demen tuan ing ma iku ahabba lu demenake ilaiya man ingsun min an yakuna timayinto ono pemabarang uhi pun sebut insun ingma wa an Juwariyah bin Asma an Ammih rahimahumullah Juwariyah itu lanang kan jadi bin Asma, Asma itu lanang yang kini di Juwariyah ya itu anna ikhwatan sukni bira dulur lanang salah satan rupane wong telu iku syahidu padha nekani sapa ikhwah yauma tustar ing dinane perang tustar pas tashhadu moko amrih mati syahid karo ikhwah fa kharajat moko metu sapa umuhum ibune ikhwah yauman ing suci dinane rasukan pasar dibak di sya'niha kalau sebagian tingkai om fatalak koha maka mapak ing om sapa rajulun rajul hadur kang hadur rajul pastar ing perang pastar fa'arofat hu maka kenal sebut imro'ah sapa om ing rajul fasa'alat mutakun om ing rajul ngan umuri baniha ing piro perkoloni piro anae om
piye kabar anakku? Faqala kumaturul istasyatu padha mati syahid sapa ikhwah sapa baniha. Faqalat maka ngucap sapa mukbilina halikang madhep-madhep mukbil halikang madhep musuh. Ngene. Mukbilina ana ta mati sapa ikhwah madhep marang musuh au mukbilina utawa ngungkuri musuh. Dadi jamak nggih. Mukbilina ana ta mati halih pira kang madhep musuh au mukbilina ta halih kang ngungkuri musuh. Kalau dul mukbilin mati so ikhwah halih madhep musuh. Kalat matur ikhwah. Ah, coba lagu tahu. Alhamdulillah. Ngono ya. Nalu pada merkoleh tu ikhwah. Al-fawza ing kabejan. Wahatu lan ngrekso. Ana sing meneng nglungsur. Sapa ikhwah ad-damaru ing kerusakan. Ad-dimar ing kerusakan binafsi iku den tebusi klan ingsun. Hum utai ikhwah wabiran bapak ingsun wa umi. Kultu az-zimaru utai lafad zimar kasidhar al-mujamah. Oke, balik-balik. Wahatu yang reksa so ikhwah az-zimaru ing piro-piro keluarga. Keluarga Azimar bikasidhal al-mutah wahum azimar iku ahlu rajuli keluarga rajul wahurihum lansar ini ahlu ngerasa mimma saking barang yahik wang tetep alihi ngatasi rajul apa ayah miyahu yaitu ngerasa coba rajul ing ahlahu rajul ahlahu wator wakalu hati dari hatu ay hafidhu ngerasa coba ikhwah warau lantikir ngerasa ikhwah wa maddaru illa hakadha fastabir lahu waziyatu malin aw firaki habibi hulun mafailun wa maddaru orang utai mongso wa maddaru orang utai mongso iku illa hakadha ayinko ini bilahi fastabir muka sabar siro lahu maring daru waziyatu malin rupani bilahini bondo au firaku habibin to kepisah kekasih wa maddahru illaha kaza fastabir lahu qala al-abu hasan al-madaini rahimahullah mata sidda sawa al-hasanu ki hasan wa ubaidillah bin hasan wa abdullah wa ubaidillah utai ubaidillah rahimahumullah yaumaidin nujin mata iku kodiri Basri kodiri tanah Basrah wa amilu halan amili Basrah wakah surah muka akeh saman wong yu'azi kang takziah man ing Ubaidullah fadakaru muka hatek nutur sopo man ma ing barang tabayana ya tabayang pertelo bihiklan mapot jaza'ur rajuli ngerasul radul min sobring sabir radul wa ajma'u muka sepakat suruman ala annahu ing atasi setuhune radul iku iza tarokan ketinggal radul se'en yang suwici-wici karena mengkau radul ku yasna'u agawi radul ing se karena oh ini iza tarokan se'en karena kak onoh beradul ku yasna'u agawi radul ing se bakot jaza'a monggo temen ngersula sapa rajul kultum ucap ingsun wal asar wa sahabat biadal bab iku kasirun akeh wa innama zakartu wa ingin mutur ingsun hadil akhrufa ingi bro huruf li Allah yakhluat dan ulah sepi apa hadal kitab kitab minal isyar isyarah ila torpi dalik maring arah arah mangkun ila torpi arah arah min dalik ring mun asar ila akhirih wallahu ta'ala alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Nama akhirina min dhulumatil raham.
واكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا خزائن رحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين.